warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umri dunia wa akhir. Wa sallallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah tuhu, maham begluhuring budi dharma. Bapak kiai, bapak ustad, ingkang riten dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi, minangka panuntun kiblating panembah panjenengan tuwin kula. Pangarso wewengkon kaliyang krik ingkang tansah tunggu kinurmatan Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Muhammad Usman Ridho ingkang tansah tunggu mahabeg luhuring budi dharma sedaya panitia pengawasan kagung saha putri ingkang tansah bagya mulya, jamaah pengawasan ingkang tansah tuhu kinurmatan, ingkang boten saged kula sepat setunggal bapak setunggal. Langkung rumiyin semoga ngunjukaken raos puji syukur sahanda pepadhaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ingkang sampun paring nugraha lan kamulyan katitik wonten ing siang punika. Kula saged sowan ngabiyantoro dening ngregaken swasana ati-ati cara pengaosan wulan suro kajatipun paguyuban pasar sayur kaliyang krik. Mugi tansah manggih rahayu amin ya rabbal alamin. Selawat saha salamipun Allah katetepno kajiwa kasarira dumateng titah ingkang pinunjul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pepanutaning umat Islam ingkang kita tenggo syafaatipun wiwit ing donya tumuju alam kelanggengan amin ya rabbal alamin. Sowan lumantar jamilun nada sawatawis kregaken swasana sinatan hangrerantung tumapaing adicara. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugi pengaosan wonten ing siang punika tumugi paripurna. Gusti Allah tansah paring pangayoman. Berkah kagem jamaah pengaosan, berkah kagem paguyuban sayur kali yangkri. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mugi inggih nyodo patos pangupa jiwa tansah antuk rejeki ingkang berkah barokah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ijo royo royo sumilir sampiro anakku rotonan malam bagian taning korban thank you.
Jamaah pengawasan ikan tipun rahmati Allah subhanahu wa ta'ala.
Semoga sugeng lenggah sugeng pinarak sinartan mereka yang samangke solawat sesarengan. Mugi-mugi ingkang rawuh wonten ing siang punika sedaya antuk anugerahan kaberkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Sadherekipun mangke adicara kawiwitan nenggo mangke paring sasmita nggih papeno menawi badhe miwiti nggih. Setunggal kali selawat malih kula aturaken. Matur pun iki Pak agawanipun. Mugi berkah sepisah malih kagem sedaya paguyuban pasar sayur kali angkring. Muga-muga ledo dagang tambah laris. Muga-muga ledo dodol iki oleh rezeki sing berkah barokah. Muga-muga rezekine turah saged tindak haji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin ya robbal alamin. Muga-muga kula ya nggih Pak nggih. Bar saking mriki kula ya ketularan rezekine kali warga kali angkring. Amin. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu 'ala Nabi Muhammad. Thank you.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Berkah selawat lumantar jamilunada. Nggih, matur nuwun. Nggih, lajeng repot. Jamaah pengaosan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, sepisan malih kagem jamaah pengaosan mugi-mugi rawuh panjenengan mangkih wangsul pengaosan antu syafaat antu ilmu ingkang samangke badhe dipun babar lumantar Bapak Kiai Haji Muhammad Usmanita saking Menayu. Mobilih mangke Ustaz mumpuni dereke Bapak mangke. Mumpunai mulai boten-boten acara. Aga jamilun setunggal selawat malih lajeng mangke adicara adicara badhe kawiwitan. Sallu ala nabi thank you.
Dan insya Allah ditingkatkan derajatnya dan dimudahkan.